Kula nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manuswaning jajaran sekretaring bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sing kono turate greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. He. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lah apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Pusan ayo, amuk Surawarta, Jawrata imbang yen padha-padha kae. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsu Petra kok nganti kalah iki nek aku isin. Petra ki ming Panakawan, Petra ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih diunekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadratha ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mung cuwe Petro kalau Bagong mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petro kalau Bagong. Bol meleset. Oh. Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati dening aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamlik kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek kowe ora. Ha terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entup kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entup kodhok kelok. Kula beto kula templeki kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampean man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasi kula dibleseke tek lemah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirah kula bres. kalah Kan. kowe iki Kadhangnata ngerti ta dulurmu sapa Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi Ngastina. lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah Rupanakawan nek cara aku isin Nek cara kula biasa. ora isin lah isin go melem ilang lha niku nek isin mesti melem kok Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak watak
watu titikan. Citraksi Keman. maju po Mungsuhe napa man? mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis Kula sing ajeng maju methoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku meng wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo puku Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi suwi kawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Suswata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe Ngobrabrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong ah. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Loh, ngelabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. iso akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ra ana sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ana sing mangan ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting tlebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man,
kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya mergo nek sasampean menang kalih Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Iya. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cethuk ora wayangan meneh, Man. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ono. Ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Lah iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Wong klasik. Niki berarti Kurawa. Bosek. Niki berarti Kurawa sing kajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini Sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun ngoten mawon. Hah. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju kok dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal.
Ala wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Wah, Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Kae sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Ayo ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, kene. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mau sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Pisankas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Ngono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Rapopo. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ora ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita. Wah, ning aku wis bacot don. Ah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora diagama kok ya. Oh, nyo. Ha! Halo. Kurawa yurakan tenan. Ayo. Coba ora ana tungseng. Mesti mendo. Coba kowe dis-disan. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya.
Yuk. Biar. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho, Siap, ngati-ati, sakuwate. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglicak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggaken. Pripun Bapak? Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. What? Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe yo. Ya ora ngono. Kowe kira tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sun karo turate greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku, Tru.
Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lah apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur ya bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning jodite, Mah. Kono omong kok sik bayar aku. ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe senengane biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bako iki iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulai bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Iya. Meling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta. Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sekomana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimba ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya to iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ya ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh, Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. ya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mil Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya?
nganggo gelang barang iki. Truk. Belah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tantra. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun Suramanto cek, Tru. Goleke pusaka kok, Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Nyo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Ora ana, Tru. Wis terserah apa. Petro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonya lho, bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Nyo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lumayan nih. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentoki omongan. Rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo. Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi ora. Panos maning jajaran sultane bone iblis lanang kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane ayo Baladewa mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Loh, iki apa iki? Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramarata, Jaya Marata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki
Suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong modar. Iya. Wah. Wah, salah setan luar dewe. Wah, nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gleteng tengah kurban iki. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bono. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe semangat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange edapi-edapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos orang-orang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis no. Iki no. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ngene terus ya. Weh, wong kok nglelengi ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukokke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso gong ketindihan sewengi peredaran-darahe ora lancar abuh diapune ndang ngono ayo Baladewa iki apa iki toya cuwang yo kok dur cara Mandarin ora remo dening aku lho iki nggawa gentering apa hocah wote jawang wah setan iki Bagong ngising-ngising aku tenan iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya wong edan aho aja wah mutar ya wah iya Prabu Kendel. Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu Ratri Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara.
Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya, hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawati. Wis. Prabu aja ngengkok koyo ngene iki. Terus sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, wonten karing dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garbonusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo murimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel-yen. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo yen adan sak tenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggahan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istakaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.
oleh Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Baladewa kok guyune kaya ngono? Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 ndek susuk ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Bolong dalem sinipun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, pun bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta?
Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Aku senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ponokawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong mboten. Nyotampan ono. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucine Parijata Kencana murine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga ratu. Ratu 1000 negara, ratu 1000 negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pucine Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokanata kali anu nggih ratu 1000 negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya ya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dasa Pucine. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menapa butuh sawaya ilang kabeh sak duwite pira manut lho manut dengkulmu mlocot ki ora sampun nggih Den ya sing ati-ati Bagong nggih ya tentene Tru ya